isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah pukulan tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Mana sekarang wong. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh sewengi. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Kuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi bloko. Kita hus. Napa ya jenenge? Ulun kula aturi bloko kalian kita. Tetep kuwalik, tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi bloko kalian ulun. Sakarepmu, sakarepmu. Bagong. Nun. Bloko suto blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau bloko suto blak kotang terus terang. Katene genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan. Kang Mas panjenengan. Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe nang donya ning modar aku. Coba. Wah, ora denge kok dadak omongan ora ya. Coba. Wah, ora denge kok dadak omongan ora ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Petro. Kancamu, Petro. Getarane. Aku iki kenal karo kowe. Petro. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Empuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Lah kok ana tepung ora kowe? Kowe iki senengane ngapusi ngono. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kali kula lho. Oh, lah dalah. Ora kenal sebab piye? Kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta, Tru. Ngaku wae, mulane wingi pitik kuthuk kuda modar kuwi tok cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Kayak serial TV lah. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake
sakaremu tawane Purbawasesa aku kakangne Bathara Guru kowe menang gawe geger nang kayangan. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawra Langgeng ngilang ngawi gena Mastu Purnama Sidam Mastu Iwang Jagat karo Sinan Tandha kawisaning Bisna Panjang tunjung pasir loro jeneng nggih negari ku ditengkake iki malah janturan ki ngapa cah iki wah wong ilahe iki sebutaning para dewa aku ya iso nang wong ilahe Sekaring Bawana Langgeng Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulun tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nggih, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa ora tau kena walat ora tau kena apa-apa merga Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Musuh Bagong ya omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing nganggo 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang wong. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Bar dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nan penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan ora. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Kowe lah bocah iki ya suarane kok ya sampeyan. Ayo,
Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong, urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Iwang Pikulun Bathara Brama. Sing iso ngobong apa rumangsamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa ora adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama? Wedan. Iki ya bali meneh ki piye? Endra. Iki gak merucat ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Bagong e sepeleke cah digdaya e. Nek men digendhonge aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh ya mati-mati. Wae Bagong gendong. Pukulan Iwang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan anu Pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arta diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pramerdaga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, masa? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelari rawang bener kandamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak. Cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra.
Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulandra Brama bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brama. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Lho. Sapa? Brama Kumbara? Udu Brama Karak. Wis kuno banget tega aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brama Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula ngro. Kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brama bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanana. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brama kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayiwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayiwangan. Mangke riyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali. Kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, kowe dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Blogegku geguk satulita, lit. Mel. Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condul di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condul di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe. Kawah condul di muka ki apa? Kolam to. Wus. Kawah condul di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya ya mulih. Lho kok jare mulih pita? Wis wajib tak paneni kok mulih. Rasa wedi, Tru. Kawah condol di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbah aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe Palimurma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun.
Kula mengke pengen boyong Sekar Prampertangga Jiwa, Sekar Jambu Diponirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun karang kadempel kok pukulun. Piye jane wis disebul ndase. Oh, Kang. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ra ana apa-apane. Ajare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Adantem Bacara Indra kok aduh mati aku. Ojo kedrawasan aku mati aku. Piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane. Aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wae sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing ngurung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Nganggo pikiran meneh omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani apa piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Buri iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Nek kowe yo nangis. Yen pangapunten Bu kula. Kula sing nyonaken pangapunten Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar, aja ngarepake Sekar Jambu Diponirmala lan Prampertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih diunek-unekke bapak lho. Ya nek mung diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-tekan tenan. Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gua abrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Mesti kelara-lara aku. Piye iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa Le. Mati cah loro diwujudi ya Le. Ora apa-apa wis. Anakku isih cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane dengkulmu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja-aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati yen manteris manut
Perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa, Gong? Kancamu, po? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewa-rewa ngono kae. Nek kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Le. Hah? Buta? Lho, sapa ya, Tru? Mengko Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasar dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok yo Petruk, kancamu aja. Ketarane. Aku iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Truk? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Aku kono tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi ngono. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengke wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ra dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih aku medun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Salontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak.
iya. Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petruk e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani ya gong aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mulo pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku? Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kaya aja wedi, aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amok rata, saya meratain nangin padha-padha. Ayo, di tunggal regane adik. Andek monong sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapak nih. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo, Gandharwa Raja Bali Salantara. Pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe gendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja, kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan.
Mentara. Kulun Yamadipati ya. Kowe ngorak-arik para dewa. Ora minggat jebol nyawamu. Mangsa bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Medjaya dateng pun Bandarwara Jawa. Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wang Wulun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Ngrek mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh, oh urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja kok diplintir lho. Woi adalah wah kayanganmu rahmat. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan limo kencang warudayang mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangjaning para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara. Iya manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Mesti bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal.
Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng kaya ento kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali nang Marcapada. Nggih, ngestakaken dawuh. Iki nek ora gawe geger ngawal ah. Ngopo e, Gong? Jarike tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis ngono wae, aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo tangan yang ngapa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kuto Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis-wingis tuta mangolir guwa sela mangling tutu mengolir guwa sela mangling Petruk dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku ana ming ngaku kok ya ora apa-apa Petruk wis kowe bali kandha karo Semar apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk wah kok malah diomongke lho liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk